langgeng sinunggi datana orat rahayu rahayu kang pinangki Kakang Dawa durung suwe jeneng para ngadhep ingsun mundhut priksa tumuli Kakang Patih caos palapuran tata raharjaning praja negara Ndawarati hayewa sangga runggi matur ingsun midhanget kanthi wijang Kakang Patih Udawa aduh Kanjeng Dewaji sewu dosa diagung pangaksama kasuduk sumangga jaja katigas sumangga jangga ingkang abdi kepatihan sampun ngarantu dhateng kewajiban kula ngibarataken saderengipun ingkang abdi nampi dawuh timbalan padu Kanjeng Dewaji ing jaya gadhahi raos kumelap kumejut acarup awara maras sareng nampi dawuh timbalan padu Kanjeng Dewaji ayom ayem tata titi tentrem kadhi siniram tirta wanci enjang tirta wayu swindu sembah bekti katur kunjuk sandhaping padha mawantu-wantu banget panarimaning sun tumuli jeneng para ngaturna kang saknyatane apa ana peranganing para kawula dedak marang Siti Sewu ingkang merong kampuh jingga Kakang Udawa duh Kanjeng Dewaji awit wibawa dalem kasembuh pakaya maning widi datan wonten setunggal kiwul peranganing para kawula ingkang merong lan nilar kewajiban katitik parepatani samangkih langkep denira samyasung bulu bekti mah galondong pengareng-areng kunjuo Sri Buminata kulonuk-kulonuk syukur bejo sewu meracih nani nyenta para kawula saged kinarya ruwang ngejum reruting praja negara Ndawarawati kepenak nanggonmu ngadhep Kakang Patih Udawa boten kirang setunggal punapa Kanjeng Dewaji sembah nuwun Koko Prabu Baladewa randhat anggen kula ngacarani sarawuh paduka Koko Prabu Mandura Diagung Samudra pangaksami lajeng kepareng ingkang rayi nyosaken pambagya wilujeng sarawuh paduka Koko Prabu Dene Jagadewa Bathara ora kaya sagedhagan iki marme rasaku minangka kapernah werda ya kadang tuwa nonton lan anikti priksa kahananing kraton Ndawarawati sarwaris kebak ing wicaksana kabeh tinata lair batine gelar putahe neng semake pantos pinangka patoladan Yayi saka pamujimu kasembuh panjenenganing Hyang Jati Pasisa kaya ora nemu beda swijapa tekaku ning papan kene lumunpuri pangastipun Kakang bae kebat padha tampanana mlawan ora daging kanjiwanan angin betana caya nur cahya mimbuhi dadaning praja Ndawarati mliginipun ingkang rayi ngembat pusaraning adil kadangipun Kakang Yayi Kresna mangkono sekecaken paduka lenggah Koko Prabu ora kurang sawijapa matur nuwun Sombo Setyaki apa dene Kakang Udawa ndak paringi kalodhangan. Hayu kalih yang tumuli ngaturna pambagya marang pepundhen kang katemben kewala rawuh. Sombo Wisnu Brata. Kula nggih estu padha dawuh madu Kanjeng Rama Dewaji. Apa Prabu sarawuh paduka Kanjeng Po ingkang putra parang Garuda nyaosaken sembah sungkem kunjuka sandhaping pepada dalem. Wa Prabu Mandura banget panarimaku anakku wong bagus anakku wong jelengkonet Sombo Wisnu Brata gawe bombong rasane wong atuwa pangestune Pakmu Mandura banyu milih tanpa ana kendhati kebat padha tampanana Sombo Wisnu Brata kula cancang pucang mestuk saengga jimat melawan ora daging kanjiwanan Kanjeng Mo Sombo Wisnu Brata yu ingkang rayi garep ruji semanten ugi Koko Prabu sarawuh paduka nyaosaken pambagya panakrami wilujeng
tak tampa karya bombong suka rasaku kadangipun Kakang Dimas Walabumi yo garep Rucistiaki. Pangestunipun Kakang kebat padha tampanana saengga jejimat Koko Prabu jimat kuring donya prapteng kasedan. Dimas Tiaki. Senadyan ingkang abdi semanten ugi sinuwun sarawuh paduka nyaosaken sembah bekti kunjuk. Tiba padha-padha Kakang Udawa, sapa sing ora priksa Kakang Udawa iku tata gelar abdi Dwarawati nang saitine tanpa beda Kakang Udawa iki apa pundhenku dhewe. Mula di ngapura sembahe Kakang Udawa mung tak tampa tak petelke ndada dumawah padha-padha Kakang Udawa kaya sepi lakuning guru-guru pangrencana tengahku saka pangestune Kakang Patih Udawa. Sewu bagya Kanjeng Dewaji. Kakang Patih Udawa yo. Satata lenggah asunapas asatriwe Koko Prabu. Lajeng kepareng ingkang rayi cumadung dawuh, cumadung aksama. Darunaning galih iki ndadosaken kejot raos sing manah kula Koko Prabu rawuh ing Dwarawati tanpa cecala langkung rumiyin. Upami Koko Prabu paring nawala syukur bagi utusan gandhek sakembaran. Suka pekabaran yen Koko Prabu nedya rawuh wonten kulawarga ing Dwarawati tanah tamtu. Badhe kajumpana kanthi pakurmatan upacara keprabon nitih kreta Jaladara. Koko Prabu wis cukup. Ora ana putus sing akeh jer kasunyatane kesurung saka rasa mubal sing ora bisa tak bambengi maneh. Mubal babaling rasa tumrap dulurmu Mandura iki ora krana pun Kakang gagas marang tentreme negaraku dhewe lan negaramu ing Dwarawati. Yayi nanging kaya genal lampahipun Kakang sak jangkah prapta negara Dwarawati. Apa Yayi durung priksa yen to wektu dina iki negara Ngastina karawan pujangga anyar pendhita sing kulit kajur priya kondhang ngebaki jagat iki berbek karo kondhange pendhita Tiban pendhita anyar kang peparap Begawan Surya Dadari. Ora dadi apa aku iku sanak Ngastina serayane Kadang Sata Kurawa. Ya upama pendhita ora Brahmana Kyai wiku Begawan ki mulang kautaman ana Ngastina pun Kakang saeba syukur matur nuwun. Nanging sulaya ngadat saka rasaku Kyai Tiban sing lenggah ana Ngastina dina iki wong sing ora pati ngener patrape malah kepara bodho kalani Ngutrawati. Candarane opo? Dulur-dulur Kurawa sumuyut nglebur tapak asma nimbali utawa ngeturi adi-adimu Brata Pandhawa saiki sapet jagung Kurawa kelawan Pandhawa wis padha bareng-bareng ngudi ilmu mbapa karo Begawan Surya Dadari. Mung eloke kabar sing tak tapa binandung ing Karna krawat-kerat bakul sambiwara ngandharake Bratayuda bakal den wurungake merga saranane pitukon ilmu wong kudu rukun pancadan lan pamadan kaya ngono kondhange. Iki tumrap sira dadi bata ing Pandhawa. Njur kudu kepiye Yayi Kresna? Lang-lang ramyang ingkang driya lirewang candra katawangan sumuk ing tias kaduritan lemut kapiatan nang roji rem
mreming driya manawu kekuwunging yuang bisa Diagung pangaksami Dukaka Prabu malah kepara nembe mangertos menika yen to ing Astina karawan Pendhita Tiban jur kasunyatan para kadang Brata Pandhawa ki boten maring sala. Lah nang kene iki aneh. Ing atase Pandhawa iku adakane sabene wis mataun-taun Pandhawa kuwi ya Ndwarawati ya Ngamarta. Lah kok dadi tanpa pamit tanpa taliwara saiki wis deku-deku bebasan nyembah delamakane Kyai Tiban. Janaka Werkudara ngendana Brahmana sing linuwih gage-gage pengin nesep ngelmune tanpa dipetung njur piwulang sing diparingake iku jumbuh nacogi karo kanyatan apa ora iki sepi ing petung. Mongko sak ngertinipun Kakang kekantening laku menungsa urip ana jagat sarawung mono sak ora-orane ana patang perkara. Sing angka pisan hukum kodrat, angka loro hukum adat. Sing angka telu hukum bangsa, dene sing angka papat hukum karma. Lah iki nang kene iki. Hukum kodrat tuladhane panase Sang Hyang Surya, ademe tirta salju. Kaya ngono bisa den oncati nuju tengangling wancine panas. Manungsa bisa wal saka panas sing srengenge krana nonop lan ngayom golek panggonan sing ngayom. Lu ora iso kena panase surya. Gampange kaya ngono ngoncati hukum kodrat. Inggih. Sing angka loro hukum adat siji wisudan pilujengan kudu nganggo panggang kebu. Ingkung kebu mongko kebu regane larang. Dene radati nganggo tuntum gedhang ya aja jantung ing gedhang. Diwenehi sikil papat disebutake iki sajen kebu utawa iwak kebu siji iki mung sak kresek ngono wis dicukupake minangka tebusane upakarti lan saji iki hukum adat. Iya. Sing angka telu hukum dharma kuming negara siji bangsa siji tata. Ngono ya bisa doncati saka lehne baut krida pangoleng lati ana ing panti jeksa lan pengadilan sing ora iso dioncati hukum sing angka papat yaiku hukum karma ya. Hukum karma iku hukuming Gusti sing kudune lumaku ana ing jaman kelanggengan nang wis diketingalake ana ing alam donya ya ing alam pasrawungan. Yen to mengko para kadang Brata Pandhawa iku mamak banjur busek Jutab Sora Suci aran perang agung Baratayuda ana kasempya ing laku apa Kresna Baladewa ora ketutuh ing tembe wuri. Sidhem jroning pasuwanan Wadyagung tanpa sabawa kaparapan Sri Narendra Tama mangun kaunengan lirwu sing lirwu sing duka cipta Berebuti mandana raraskung Sabdetyar mangkono to kandhek dene rimbal wacana kagiat
Brol sajaguk jagung para nata lan para-para kang yos tinangkil keparek mungguh ngarsanto Sang Buminata. Klungguh kanyut kang pinangka werdu. Kanyut pujar ngangganten wedu gareng ngakecoh. Yen ta wong nginang durung abang lan tinungi dudubang durung asating lebu kesaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping muri. Mancat kancane tinglongok talu daganing sitinggil negara Ndorati. Telonjong mimis pelajar mangkono sesambat. Duh, kula nuwun anak Prabu, iki bapak saka lima sowan ngabiyanten anak Prabu. Non iki nggih. Suri kading rarangganing pamanusari pramara bengrengeng pramara ambrengeng pindha pujining Brahmana mangsah santi jaya mulya boten badhe kesamaran katemben ke para rawuh wonten Dwarawati Paman Durna manggih raharja sarawuh handika paman lole blekuduk manyar-manyar selikur dinane lopo swalu gembol obelo lan inggih anak Prabu sembah bekti ingkang bapa bawa pangestu katur anak Prabu dosa menapa ing badhe kula sandhang kapetelaken dodo kacacang pocahing weni saengga jimat pangestu dalem paman Penembaduna ngaten-ngaten nggih mbah nuwun Paman Durna manggih raharja pangestupun anak Prabu Mandura Widada nggih pun dangu wonten ngriki nggih
Sawetawis paman. Matur nuwun, matur nuwun. Pancen wong seduluran ki kudune ya kaya kono kuwi. Ora kudu sing pernah nom marana sing pernah tuwa ki ora. Aja tiru wong sing ora genah. Medaya nang kon pernah nom ngono ora gelem. Aku ana sing nom kok ngono kuwi ora becik ngono. Karya Patuladan Putra Wayah sae sanget ngaten menika nggih nadyan to angger mandura menika raka dalem. Nanging karena lan kestu rawuh wonten dalemipun ingkang kapernah taruna menika sae sanget. Matur nuwun. Nggih. Satata lenggah diagung pangaksami wigatos kados pundi? Jengandika paman rawuh kanthi kedungsang-dungsang ruwet tumetes datan kasduangung sapi dodot gumlarah ageman sampeyan boten karenan aning suti. Paman penemban. Kula tak matur kula tak ndonga nggih, Nger. Nyuwun pangapunten nigas den samya imbal pangandikan kala mau. Boten dados menapa paman. Matur nembah nuwun, Nger. Purwanipun ngaten, ingkang bapa menika pujangga negara Ngastina nanging medal mangke kula sampun badhe medal saking rombongan ngrika. Kula ajeng golek rombongan anyar mawon. Ora pati larang ora apa-apa sing penting nang rasa ki condong. Melu rombongan Ngastina malah kelunta-lunta sing manah kula. Nger lah sababipun king menapa? Lho, napa Angger Prabu Bathara Kresna dereng ngono kok? Yen to negari Ngastina wekdal mangke menika kalenggahan Begawan Sukma ndadari lah niki menika. Mboten ngamung napa Sata Kurawa nadyan ingkang rayi Brata Pandhawa sedaya sumungkem lebur tapas wonten niku. Iya, lah menika nek tiwas kaleresan sabiyantu dhateng jejibahan paduka paman Remban Durna. Yen tata gelar nggih ngaten menika kudune dadene Brahmana ya ewang-ewangan kudune. Ane ngrika ora mlebu rombongan anyar malah sing senior bar diguwak karepe. Ngono kaya genah ngoten niku. Kula pun mboten dipun kanggeaken malih. Aja kok jenenge Angger Duryudana, Dursasana, Kartamarma, Citraksi. Nadane keng rayi Perkudara Janaka kalih bapakne sing kaya ngeten iki wis acuh Pak acuh. Mate nggen aplutan niku ora ana sing gagas Pendhita Durna dielek-elek. Nangka tembok ditulisi Durna Zong. Wis mboten enten sing luhurke Pendhita Durna. Sakit manah kula nggih. Kados kirangipun menapa? Ingkang Bapak Saka menika momong lan momot kalian putra-putra awit timur tekan do dadi wong tuwa. Wit itik-itik nganti saiki do kating klothak. Durna sing pasang badan nganti remuking badan kula tatahi. Awit menika dawuh ngersa dalem Ngastina jaman kamuri. Sakniki Durna wis ora ana kerti ajine, ora ana regane saemimita. Lajeng kula sowan niki nggih, kula matur malaka. Kula nyuwun pengayoman nggih nggih. Lho sagad dewa batur mangke rumiyin. Pangayoman ingkang diga kersakaken ing kados pundi. Kula tak suwita teng Ndarawati ngaten mawon. Kula tak niku rombongan ngriki pun ngethuk-ngethuk kula purun. Nyiter waton mikir dicilikke kula nggih purun. Nek gedhekke mondak ketok nek ngawur kula. Kados manten ageng prihatosipun paman Penemban. Pun taunana windanana ora bakal Durna bali nang Ngastina yen ora minggat Begawan Surya Dadari. Duka yayah sinepi kumecot patoning ladri. Netra kocek ngondaran dirmatana braneng pindha kembang morawari garot latri kaneng waja yen sinabet marang segedhing mobal tahanane
dalah ora patut urip. Buron saka negara Ngastina mlayu ayo candak-candake Kurawa candak burone mlayu rene. Yun pangapunten ngregeti jogan Dwarawati. Nyatane buron saka negara tangga mlayu tekan ngriki Diagung pangsami Angger Prabu. Menika buron Ngastina mlayu tekan kene wis kecekel, malinge kecekel dina iki. Duh, Jagadewa Bathara. Prabu Dwarawati sinuwun ingkang ngabdi katikas sumangga dodro kasuduk sumangga dodro. Duh Dewaji Kanjeng Rama dipun bujung-bujung sata kula kosik-kosik. Satama iki nalari kepiye kok dadi ana klerak-kleru kok ora idep isin ing ate sak pasuwanan ana rembug ora dirembug sing prayoga. Satama iki kula Koko Prabu nalari sing kepiye? Kula badhe nderek Kanjeng Rama ngayom wonten Dwarawati. Mboten badhe wangsul Ngastina yen Begawan Sukma ndadari, Surya ndadari, mboten luncat saking negari Ngastina. Koseka. Lah kowe iki tenan apa mung gawe-gawe? Malah ingkang kula suwun langkung waspada menika kula warga Dwarawati kalebet Paduka Koko Prabu Mandura. Nalari sing kepiye? Paman Patih Sengkuni menika ngriki mboten badhe madosi kula niku babar pisan mboten. Kanjeng Rama saka menika sampun boten wonten ginanipun malih. Nanging Patih Sengkuni dugi ngriki menika namung badhe ngimbing-ngimbing pamarta. Pandhawa kalih Kura sampun manunggal. Barata Yudha sampun badhe dipun wurungaken menika Prabu Kresna kados pundi. Tantrimane Prabu Kresna tartamtu. Patih Sengkuni lan prajurit-prajurit kekesete Begawan Surya ndadari kebadhe damel dretah tenegot. Wah, Nyai Kresna, aku sing oh ya Paman Dono, Paman Sengkuni. Paman Sengkuni. Jagadewa, Pak. Jagadewa Bathara ana wae.
Samba Wisnu Barata Setyaki lan sira Kakang Patih Udawa. Kula sumedhong dhateng pangandhe Kanjeng Rama Dewaji. Wis padha priksa dhewe, wis padha mireng dhewe. Kaya ngono mau kahanane kula warga Pandhawa. Ana apa lan apane kaya jlentreng sabda pangandikane wakmu mau kepara pun Rama sing ora mentala yen to dulur-dulurku Pandhawa banjur kumawani neracak lan mamak nerak pacak mingersaka paugeran. Mangerti ya nggih, Baratayuda kudu dumadi. Iku perang suci. Sapa-sapa ora bisa ngurungake Baratayuda awit yen to Baratayuda iku wurung teges ora ana bedane endi barang becik lan endi barang kang nalisir kang saka iku. Pun Rama dhewe sing bakal melu cawe-cawe perkara iki ora mung parepatan samekut dak cukupake bareng kanthi lan pun Rama manjung ning sanggar pamelengan Besem Dupa murik kasembadan sedohan panggayuh Hayiwana Dom sumuruping tirta matur dawuh timbalan padu Kanjeng Rama Dewaji berkah dalem kang kula cadhong aja ninggal duga prayoga Wisnu Brata awono ninggi. Setyaki lan Kakang Udawa reksanen widaganing Praja Ndarawati. Hayiwa genggang sarip marang wangsaning para pujangga tansah sesanti murih mulyaning dumadi.
Wanggere miwiti tembang tintingake nganggo mercon ngono kuwi nadane dadi apik banget nek iso. Padha dipon
Satriya kudu jatmi kaneh roro sarta wases samu barang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng panggihan, salam karahayon, salam waras. Om Sotyotu, Namo Buddhaya. Puji syukur pamatur nuwun nduk marang Gusti sing weweh urip. Aku karo kowe ana ing wengi iki ya wis ora kapumung setor bau turahan. Bisa sida kelakon ringgitan tomayangan sowan ana ing Dukuhan Lamuk Kalimanggis Kecamatan Kaloran Kabupaten Temanggung no. Iya Mak. Iki wigati apa? Iki ngono adicara Trisuci Waisak ingkang kaping 2570 Buddhis era. Iya. Mongko ora sangu apa-apa saka ngomah aku karo kowe mung sanggunging panuwun puji lan pandung panyun marang Gusti sing gawe jagat. Muga kanthi pengetan iki mengko umat Buddha mligine umume wong kabeh saindenging tumitah tansah manggih suka basuki. Amin. Amin. Gusti ngijabahi. Heeh. Ora liwat aku karo kowe mung tansah ngaturke guing panuwun marang warga gana ing Lamuk Kalimanggis dene apa. Wargana ing kene nengen-nengenke marang Buddha sing adiluhung ora kalah kagerus saka ombyaking mangsa edaning kahanan.